Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Mbak niki kula saresan silaturahmi wonten dalem panjenengan. Mumpun menawi ganggu jenengan Ngaturaken sugeng dhateng panjenengan sedaya. Sampun purun dugi teng papan riyad kula mriki. nggih. Wau kaget mboten saged madosi. Ngapunten niku. Napa enten sik pripun wonten? Kathah sing mboten seneng. Amargi menapa? Dhateng panjenengan sedaya Mbok merga niku rumangsa dugi kanggo manggene padhang lampahe panjenengan sedaya. lah kula sarencang napa ndadosaken gangguan napa mengganggu napa terganggu napa kepripun? Mboten kuat Mboten kuat anggene kepadang kepadangan napa kirang padang? padang sedaya awake panjenengan. Dadi sik dintune mboten kiat nampi ngoten. Nggih, Niku mboten salah napa pripun niku? Napa pripun niku salah mboten niku? mriko terganggu. Woh ngoten. Dadi niki mboten ganggu ning mriko merasa terganggu. Nuwun nggih, matur nuwun. Lah niki wonten sing teng jero pager niki napa tesih terah napa pripun niki? Penderek-penderek. Oh, ngoten. Lah nyuwun sewu ngapunten panjenengan asli mriki napa pundi? Mboten. Pundi asli pundi? Saya wetan Wetan niku Jawa Timur. Majapahit. Oh, Majapahit. Jenengan jaman Majapahit napa? Boten Tesih keturunan Brawijaya kula murid Joko Tingkir. jenengan murid Joko Tingkir. Nggih. Murid sing kepinten niku, sing tebih napa saged? Kula mudi sukani amalan kendamel kebaikan. Disukani pusaka mboten? Pusaka mboten? Lakoni Islam nyebarke agama. Nggih. Namung gadah pusaka napa ngoten? Gadah mboten kagem panjenengan sedaya. Dumpun betake ngoten niku. Mboten kanthi. Panjenengan teng mriku pripun sekeca napa dereng napa pripun? Yang nembe nemoni niki Ning pun mireng kabar sampun saking sinten? kathah saking Jogja mriki. Nggih. Kula wingi sowan teng ngene Mbah Getas Pandhawa, ngene Bondan Kejawen, ngene Joko Tarub, ngene Mbah Sela. Sampun nate mriki Mbah Sela? Sampun Serius mboten? kula mireng Mboten. saking kaki kula. Nggih. Dan jenengan gadah ilmu napa? Jaman riyin nika Kekebalan. manggene perang ngamalke kangge nyebarke agama. Oh, mboten gadah kejadukan kesaktian ngoten? Sampun kula lunturi Alhamdulillah. saking guru-guru
Ning dene pun Padang to mriku. berkait pun Joko Tingkir Mboten. raketang segede enten manfaaten kula amalke ning benten kalih sing jenengan duweni sedaya. Lah niki wau panjenengan lan penderek lan sedaya wonten sing dimakamke teng mriki pun kebagian sedaya dereng. Sampun Bungah mboten. kados udan Masyaallah. Dadi kados gresang ngoten nggih, kesiran toya nggih. injih terus panjenengan Nggih, nggih, nggih. sapunika kula dereng saged nyukanipun napa-napa dhateng para tamu sedanten. Mboten napa-napa niki sak rencang pun nyuwun pangestunipun mawon. Anggenipun nglampahi kesan wonten alam donya, kesane tetep imane, tetep islame, kebaikane anggenipun pados napa-napa dalan padyang. Injih laku punika piyambak-piyambak benten suasana benten perkara ngapunten omongane kula mboten sopan dhateng panjenengan. Mboten napa-napa. Wong iki sing nom-nom niki sing dereng saged mapake. Terus berjuang Nggih. ampun nalih kalih tiyang sepah nggih. Lah niki kathah sing do mriki niki nika Pak Sigit Pambudi, Pak Suwarno, Pak Sigit Cahyono, Pak Mui, Pak Marianto, Pak Kohar, kula Sing lali dieleke lali kalih tiyang sepuh nggih. injih Nek lali mboten kados e kok. kedah kula kados kula Mun. kesan kula madosi tiyang sepah kula ngantos mboten kepanggih Sinten namine bapake panjenengan? kula ditinggal awit-awit Oh, ngoten. pun mboten saged ngenali jaman riyen punika Dadi mboten saged ketemu nggih. mboten saged. Dadi niki sing tesih gadah tiyang sepah, tesih ngetos makame gadah diparani nggih, disilaturahmi. Injih kalih nuwun sewu Nggih. kula ben Rokok napa? Enten kretek. Enten kretek purun. Nggih. Nggih. Nek nak kopi ini mboten nanti lho niki. Lah biasanya jenengan rokok kretek nggih. nggih Di napa nglinting? dereng Nggih, samsu nglinting. Rokoke kelembak kalih menyang apa pripun? Nggih niki. Niki rokoke dicampuri donga napa ngeten mawon? Oh nggih. sos semboten Nggih. cerita-cerita jaman perang mawon Nggih. perang sakniki boten sepiro sing kula alami jaman riyen punika Niki. matur suwun jaman punika perang amit amit Nggih. Niku mang diangu pun pinten taun jenengan mboten ngrokok. ngantos mboten keketan Linting. Linting. Pripun rokoke benten kalian jenengan? Benteng klobot.
Mboten enten lha niku pun gawean pun dadi kok. Lah nggih. Nek toya bening nih enten. Nggih mawon. Sejaman. Niki mbok diparing wejangan ngoten sinten sing kedah diparing wejangan niki tiyang 1 loro 3 4 tiyang 8 niki. Cerita mah. Oh cerita mawon tak kira. Critane cerita napa? Ngeten cerita mawon nak cerita lah. Jenengan pun diparani. Pun tepang Mbah Sela, Mbah Taruk, Mbah Getas Pandhawa. Nak sing Bondan Bejawan niku saking Brawijaya nggih. Ngertos mboten jenengan? Niku Lembu peteng napa nggih? Oh anak angkat. saking Sule. Riyen kula tasih alit. Oh nggih ngertos nggih. Ya kula tumet kalih Simbah Joko Tingkir punika. Kula ditemu diwarai ngaji. Wis mriku geger. Enten rebutan kedunya. Jam mriki enten kula nderek mriki. Kalih Danyang Sutawijaya. Niku kula ngemban mriku nututi kalih Simbah Joko Tingkir kula ken nututi ken arah Ngilen Nilai niku pundi? Ngilen itu Jogja. Berarti jenengan nate pun dugi Purwodadi mriku riyen. Riyen niku mung mlampah. Riyen boten namine boten Purwodadi. Napa namanya? Boten Jawa Timur, boten menami kerajaan. Oh kerajaan. Ora menang Jawa Tengah Jawa. Iki kerajaan Demak nggih. Majapahit. Enten niku Padukuhan napa. Oke enten kekuasaan sinten mriku. Berarti jenengan kemutan niku dugi sepripun pinten atus taun? Undang. Ngapunten niki jenengan teng mriku nggih tesih berjuang napa tesih ngulang ajar ngoten? Pun kula turunke kalih santri-santri. Lah jenengan kegiatane napa? Amung ngawasi. Teng mriki niki lho ngaos. Ning kalih delik-delik. Lah pripun ndelik-ndelik niku? Riyen jamane gegeran ngoten niku. Kudu mlebune saka alon-alon. Kejawen. Angel. Atine apes. Dan duwe pikiran dhewe-dhewe. Mergo nanya Gusti. Buktine rada lambat. Nah kejawen langsung bus mepun. Mergo enten sing ngewani. Nah kalih Gusti boten taat tenan. Yudha sabar. Ora mergo dungane ora ampuh. Enten tahapan. Ajenengan do boten ngeses. Nggih ngeses. Jenengan mawon sing dangu dereng ngeses. Niki kula nggih ngeses niki, Mbak. Lah jenengan iki pun dangu dereng napa nyun ngapunten. Donga saking sinten? Dereng enten nate sing mriki. Mriki niku boten enten sing dungane ngantos enten. Namung setunggal
Kata sing mriki. Wis rampung. Buatku ditilik kabel kae menciti Nggih. keyakinan niku Dateng mriko jenengan apa ya nggih? Mboten enten wong nek rokok. lah sampun benten alam Dateng tak pengen ngerokok napa? mungkin aku pagi kali simbah dolan tengok Mbak Joko jenengan dereng mriko Mbah Jogo. Joko Joko Tingkir. Pundi to Jogo pundi? Joko Tingkir. Jawa Timur. Jogo Tingkir Jawa Timur. Jawa Timur apa pundi Jogo Tingkir? Hah? niku Kota gede. Sragen mriko enten Nggih. Oh iya. Seragen. nanging anak-anake boten purun dados raja tiyang riyen sanjang niku seh Jogo Tingkir niku. nyuwun sewu sekados jenengan umpami tunggal riyen seh Nggih. nah saniki Gus Hmm. nami juga Dan kedai niku teng pundi? Teng Seragen apa sing teng pundi niki? Teng Joko Mbah Joko Tingkir niki. langit teng Sragen niku langit putrane niku boten purun dados raja enten welingan saking Dang Sepah kan nyebarke aku mungkin dados raja boten karuan aku mune tiyang merintah ning boten nyebarke anak nglampahi niku benten Oh, Mbah Joko Tingkir. Lah ini dah hadir mboten niki saking pundi-pundi ngoten? Sesepuh-sesepuh dah hadir niki mboten? langit punika penduduki saking Ponggok mriku enten Ponggok Mbah sinten Ponggok? jenengan wingipun berkala Mbah Cokro. Cokro nika? Oh, nggih Mbah Cokro. Lah sapa? niku atos ati Galak ini kok. Wah, aku mbok karake ngono. yen kejawen Ah wingi kula geblek luntur lah dari nula kok rasa mabur. Sejaman kali. Mari mboten sejaman. enten sing wangi Nggih. kejawen nak lampah kula benten Alami nggih. inci mau Jadi niki kisah sedaya anu nggih do berkaitan nggih saking raja-raja saking putih-putih niku. berkaitan Nggih. angin sing elek sing pengen Ada rebutan saiki Solo. Lah kula nate tenggene niku sinten niku Mangkurat Tunggal terus gene Bronto Talak Bronto gene nanging mangke teng mriku sinten? talak proto tutupe Teng pundi mangke niku to nggih serak sawah niku. nggih jam sawah mriku Nipun kula pindah kok niki. inci Wong terene aku nggonku di iyak-iyak ngoten niku mboten purun. Terus kula pindah ke Ibu Tiri to teng Gunung Kelir. Jadi sing manggone mbah genah niku sing manggone ora jelas niku. lah nggih kados sing ngedang-ngedang niku sing do mboten remen Senang cerita aja. Dadi nek kula mboten dugi mriki jenengan ya ora kelakon ketemu kan nggih.
Nggih. Riyen. Lah ana sunan gadah napa ana sunan iki? Nggih. Nak nyelehke niku pokoke mboten sah dipikir napa-napa ngoten pripun? Penak mawon nggih. Nggih. Sejaman kalih Mbah Maribi mboten jenenganipun. Riyen pundi? Maribi to? Nggih kathah. Tidak bersekerja. Kula nggih nate sowan mrika. Niku asli luar negeri napa luar Indonesia niku? Nak ngrungokke critane kok simpang siur tore Mbah Maribi duwe anak Joko Tarub ngoten napa nggih? Ada keturunan. Sisihane tebih ngoten to. Nggih nggih nggih. Anak kula pinten niku kula? Simbah sing desa kula nggone niku ora namine Mbah Suro, Mbah Raga. Ngapunten panjenengan apa nate tindak niku derek. Saking kathah nggih. Ya. Sing penting nyambung mawon nggih. Nyambung silaturahmi nggih. Nggih. Disempatke. Nek mboten sempat disempatke, mboten sela diselake. Nek ra iso disake. Lah nek sing mburi jenengan guyu-guyu niku. Nggih nak pone tonton dalan. Nggih. Padahal teng mriko niku bakal ketemu nggih. Kleru mengke. Nah iki maksudnya jing niku nak pun pindah alam sedherek pepanggih to niku. Bapak Ibu, Mbah-mbah, kakung putri sederek Pak De Budi ki to. Sing mergo kelakuan niku nggih.
Lah ngapunten lho, kok kata alam niku pripun niku? Ceritane teng mriku niku. Lah mengke saking tingkah laku pertanggungjawaban riyen tumut sinten jenengan anggotane sinten mengke dibagi-bagi. Niku menurut kelakuan ngoten nggih. Nyuwun sewu niki jenengan gadah guru niku pun ngayomi murid-muridipun sing tasih enteng lokasi teng golonganipun anak sing medal niku pun boten tumut jenengan pun boten tanggung jawab anak tasih enteng lokasi jenengan sing ajeng wonten lokasi mboten salat mboten napa-napa nanging sesuk ana perkara liya ya laras sing dione dosanjang sing penting laku ora ditampa lan ora mlaku ning dalane kula gadah guru kula mengke Simbah Joko Tingkir pangarepipun rombonganipun wonten pun terbagi kula sambate kalih Mbah Joko Tingkir lah santri kula nggih kula sing nyeneng ngoten Dadi mboten pedhot nggih. Mula tasih enten golongan pun medal pun benten urusanipun dadi sambung silaturahmi niku nek saged sak dawa-dawane nggih. Aja sampe pedhot. Nek pedhot ilang. Berarti jenengan nyun sewu, teng mriku nggih pun dolan teng pundi-pundi ngoten nggih, pun diwerohke kehidupan sing alam ngoten nggih. terus boten kiat Maksudnya pripun? ya mungkin menen tahapanipun pripun kula dibantu menggonden kalih ngarep kula wonten alam niku teng donya ora ya boten karuan apunten Lah teng mriku niku nggih enten ketok neraka surga ngoten sing diceritakno niku. kelakuan iki apa Oh, kelakuane dhewe-dhewe niku bentuk dadi napa ngoten? Nek kelakuane apik dadi ayu bagus ngoten. Benak, nek kelakuan elek kobong ngoten. Napa panas ngoten. Wong sing do cerita ngoten niku nyemplung neraka ngoten niku. niku meten-meten Lah iki sekarang nyemplung neraka, ora salat neraka ngoten niku lho meden bener. salat kena ora yo kena poso kena ora nun sewu kula murid paling beli Jenengan. Nggih, kados bela-belu. telat kali kula sebab Beling ning taat. Beli lho. Ngapunten guyon iki nggih. Jenengan. mau pun saja kan cerita Lah nggih. Dadi jenengan dangu pun guyon nggih. lah kirim kuyon niki kalih santri mawon Ya saniki kalih kula kalih rombongan iki. rombonganipun benten Nggih. Dadi niki ra dadoske kula sak rencang dadi ngertos, dadi paham, tambah yakin, tambah mantep, tambah imane, tambah semangate ngoten to, Mbak. Niki nyeluk Mbah mboten napa-napa nggih, nyeluk Mbah. boten Oh, Syekh. Kalau mriku wonten masjid Syekh Sewon, Syekh Sewon.
Nggih. Rasane kan ya Gus. Gus sing Oh ngoten namung pangkat kangge nopo. nggih. Dados tiap biasa pun Berarti niku teng mriku namung saya mandang. Mbah. Teng mriku namung gondel nggih. Dados nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Ibarate kula niku gadah guru sing ngajari nanging kula boten mendosake ya golongan tetep teng jero mangkon nek kula ngeyel Mau yang beling ning mau ning ngeyel. Nggih, benten-benten nggih. Nah nggih, nek mboten wonten cerita. Mangkat. Nggih, ditibale diaturi. Balik. Niku sios mboten enten kopi niki. Teng mriki. Anu niku banyu bening purun banyu bening. Benten lho niki banyune niki. Niki kula banyu bening purun nggih. Nggih niki banyu. Jenengan nanti bilang banyu jam-jam dereng. Lah ceritane Mbah Joko Tingkir ki enten ndak kula nggih dereng tuki mriki. Niki kula paring banyu jam-jam purun. Lah nggih Mergane kula pun nate dugi mrika. Pun sowan silaturahmi ziarah teng ngene jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad. masyaallah. Dados niki kula paring berkahe jam-jame kersane jenengan ngraosaken. Mboten beling ngoten. Ampun diomongi karo Mbah Joko Tingkir ki. Nggih takon. Jane nggih pun Jane pun ngertos. Lah niki Mbah Joko Tingkir, Mbah Sela, Mbah Getas Pendowo, Mbah Joko ora nggih mireng to niki. Lah nggih, kae santri blelo cerita kan. Lah nggih. Niki banyu zam-zam mang tampi. Niki jenengan kersane ngrasake banyu zam-zam saking Mekah Madinah ngene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad. Nggih. saya wis Nggih. Mang rasan benten niku. alhamdulillah. Sejuk. Nggih niku zam-zam. Niku. Nek jenengan dereng tau teng mrika niki kula paringi berkahe. Mulai panjenengan enten sing beling. Hah niku jenengan ngerti dhewe. Nek jenengan rak ngendikan beling ning taat ngono ta? Taat ning ngeyel. Ya niki ana sing beling sinten niki di antara niki lho. Ah, mengke kula ora Mboten lagi Mboten, nyuwun kok malah kok. ampun. Nyuwun. Ati niku ampun. Abot nggih. Mboten. Lambene muni ora nggih. Mengke kula Senin kali Mbah Maripin niku mungkin. Ora apa-apa beling ning ora apa-apa ning taat tadi. Padha kan ning dikir aja dipedho. Nggih. Jenengan mboten salat ning kula tetep dikir. Ngoten. Nggih. Aja nganti dikir kuwi dilereni. Kula jujur kula mboten salat. Nek dikir tetep dikir. Lisan kali ati kersane bening ngoten. Lah nek dereng salat mboten salat riyen mboten salat apa? Jenenge Syekh. Karomanku ki ampun ki. Oh, ngoten. Takut senan ya cukur. Wesan. Hati. Kangen dikir. Ketemu senan ya cukur. Salat. Dang tek ora apa-apa. Nanging wesan
dikir. Kajenge padang semiki. Ojo ditinggal dikir. Saking landhepe tunggu dikir. Enten sing sudo liya poso kena sumat kena ning dikire aja lereh sempet sampeyan lenggah mawon nggih dikir atine jenengan nggih ngoten to Nggih. Lha dene malah maca tekan jero-jero. sing do leren dikir diawiti kita makan Nggih. Nggih nyuwun sewu sing kula sak mampu sak saged-saged kula ajarke kula kalih kanca-kanca niku tak nyebuten klentu to. makan ceming dikir Nggih. salat dedang tek ora apa Wah niki seneng sing krungu niki. Pun aku wis takon Nggih. tak lewat Nggih. dijewer yo ora apa Nggih. Nah niki Mbah yo beli lo beli lo saya bela-belu di ketemu. nggale. itu kok mancing Gak. ngayale mancing Ngayale mancing nggih. kula anten yo leren Lah pripun? nabut gawe anten yo leren Walaupun dereng salat nggih. ora salah ning dikir Menghormati. lungguh yo dikir Nggih. lah ajarane simpah Joko tingkir kan kok dikir Nggih. kula enggak berarti ra salat lah ora apa-apa ra salat wong aku yo wis ngerti kowe Dasar yang beling. nah kalau nak ngomong dikir niku nangis ngresepi teng ati Nggih. kalih lesan kadang ing larani wong nanging niku saking awal kula salah yati kula pun wonten Berarti niki ngapunten sing gadah beban kata, utang kata, masalah kata. Salah kemawon nggih. Kersane adem manteng. lesan niki jamane kan pun benten Nggih. nggih dereng kadang dengan nggih semoyo Lah nggih. nanging kan boten sepaneng tenan kabeh namung titipan Nggih. saking sing kuwasa Sepaneng mah salah kemawon nggih. saged diukara dilakoni nek ora arek kepi lagi kali dipasrahke to Nggih. nah mboten Nggih. mengke perang batin pemikirane dadi retya aku nyolong kae tak tepenyan utang omahku ora ilang ngerti yo aku nyolong motorku ora ketarik wong ngerti yo akhire nopo ati lesan ngucap pikirane ndenggaki kemrungsung nang cerita niku kadang nggih boten kula dhatke kali santri-santri Itu sing rahasia nggih. atine kadang boten kuat Nggih. urusan nglakoni sak mampu dikire aja lali Nggih, nggih, nggih. sempet ke wengi niku dikir Berarti nak nonton sewu sing sesepuh-sesepuh sing pun pindah alam niku teng mriko nggih tesih dikir terus nggih. dan pun pengampunan saking Kemeng. Oh. Berarti napa niku perjalanan teng alam donya niku tesih berlanjut teng alam mriko. lan sing digawa dikir nancep teng ati napa saged diucuri nampun masuk teng sungsum sampun temacet
Lah nek sing nancep babagan donya Lang endi kunjuk urip eta. wonten Rokok mah. sengsara nggih. Soro. Oh dadi niku dikir ampun lali to. Bengi akeh wong do ngantuk. Lah kula awan niku ndelik. Yo ya turu. Nek bengi mboten turu. Dugi subuh. Sing kuat. Nara kuat semampe. Ora kuat semampir. Kados santri kula nggih ngoten. Nggih. Sing kuat yo nglakoni sak mampune. Aja dipeksake mengko nang gundel ning ati. Atine dadi ora resik. Dadi barang apik nek dadi elek nggih. Lah niki leres. Poso Ramadan yo ae. Jajan yo sedako sing dodol Nah, nggih. kaya aku. Lah niki lek cerita kedawan-dawan iki do krungu kabeh niki. Kekuatan iki sing duduki jenengan iki pun krasa pun weruh. Oh, lah warga mriki nggih do anu seneng-seneng niki, Pak. Pesta. Sing golongan kadosipun sing ngribeti niku kiyen tang delik ndang lunga. Kula jenenge remen cerios. Nggih. Jenengan mau diganggu lah kuat boten niku. Nah kula nggih diparani. Iya alhamdulillah mboten parani nggih tak dolan. Kula pun kula seleh atine. Mboten ajeng nesu. Dadi diparani seneng rapane ra apa-apa ngoten nggih. Mboten kondelan. Kados sing tiyang-tiyang pun mboten kula seleh. Wah, aku mbok karekku. Mboten sae. Guna de Jawa Timur. Niki termasuk majelis sing saged kula sampaikan ceritake sing pun kula alami Teng mriko. jaman riyin dugi saniki kula niku nggih niku tasih gundelan mamut kalih taat kalih guru meskipun mriko kula ngeyelken salat nggih boten purun kadang nglakoni kadang boten menakati Saeling. kula nggih niku yo wis kowe dikir samampu Apa ditakon ra iki? wah boten sah wong atine sedo nguyang-guyu sedo seneng atine jare kasih sayange Gusti nggih niku nggih dirsi atine sapa sithik-sithik lesane sing ngomongke tangga ngomong kanca cerita ya rada disuda sak mampune sing arep nglakoni apa ya sak mampune Nggih. aja do nyiksa raga aja nyiksa pikiran usada kena nanging aja maksa sampeyan medho lakon to Nggih. niku klien kula nggih kon lakon ning kula nggih jawab enten pilihan-pilihane nah kula pados sing ringan mawon Ra kosong.
abot. Ya kula ditawani telo nggih kula paham. Bakso. Ngene kok tawani sate. Ya ayam wis. Oh iya mboten enten. Tambah sate. Mboten samaksa. Rokok Nggih, pun sedaya kembali nggih sedateng belek kemawon. teng pribadi. Santrine jenengan sing ngeyel kathah. Ketone diken ya. Nggih, nek tak kepanggih. Wah, Ya sinten sing ya. nyuwun sewu nak omongane kula nglarani jenengan. Ya, To the point mana. Mboten, Mbah. Mboten kleru. Ampun lali kaya wong tuwa jenengan. nggih, Nak lali mboten iki, Mbah. kadang. Ngeyel. Sikile abut Mbah jeng mriko. Sabanding medhot to. Lho, Medhot dikir to. nggih kadang Seneng turune mboten sakadang. piye? Udah dikir. Jenengan niku pun diwejang bentiten. Ngeyel. Lah jenengan pun disukani pilihan. Pun sukani pilihan. Samampune jenengan ampun. Tapi aja nganti medhot. Belum mboten medhot ya. Wong belum bar salat dikir terus. Dikir ya ono wektu. Mau bengi. Luwe ono wektu sing luwe apik. Liyane pun to jenengan tangi. Tahapan niku enten sing rombongan, enten sing enten rombongan. Giles ta. Ini nggih ngoten niki Mbah Joko Tingkir pun ngawe-awe. Mboten pun ngoten niku. Nggih, ngapunten niki pun dicerita